Koro lamun sirotara petres no Unes Unes bicara Sotero bumi bodo Yamas
Thank you.
Thank you.
rep-rep surup Iwang Mratangga Pati ana Ratu Sudibyo Pranateng Rat Pramudidya mantra-mantra wetan Anggendanu Kilen Kilen Pinayungan Astagongga Wirandanu Asto tangan gonggo banyu wirapapan danu tesipun tulis wonten pitaken sepupun di papan soho tulis semeneh wonten ngamatani sepuh papan semeneh wonten ngamatani sepuh tulis menawi dalang matani papan soho tulis tanpa beda ujaripun porinasis dalang menika ngudal piwulang awit dalang menika karana nglarake suraos sing wedo setunggal wedo parma yuga karo wedo pustaka raja tiga wedo purwa kondo sekawan wedo mahabharata wedo sekawan musuraos ana caraka dhata sawala padha daya nyamaga batanga ana caraka dumening sisi wetan dhata sawala kidul padha daya nyakilen ler maga batanga purwaning cariyos pepaton kandha budha purwaka Kondo marang taritane, budo marang sale, purwoko marang kapitane. Pramila samangke winah tanam perang budi kang tetelo karo kilating tabet ingkang wujud gambar ingkang rineka dalma iku kang winatanan wayang. Wayang minangka pralampita, wayang agesang sarta gegambaraning pakartining manusa. Iku pakarti saya soho pakarti awam wayang kawinipun ringgit tegesipun karito miring karono dipun anggit anggitanipun para pujangga linangkung duk inguni kalbet Kanjeng Sunan Kali Kanjeng Sunan Kali Jogo gumlaring jagat royo wonten jaman ageng tigang perkawis setunggal jaman Tirta Yuga kali jaman Dwapara tiga jaman Sengara senajan jagating manusa ugi tigang perkawis setunggal Guru Luka kali Endra Luka tiga Jana Luka jaman tiga mong sak juga kang minangka pepaton yaiku jaman Tirta Yuga winatanan jaman Tirta Yuga wi jagat ingkang gumelar tas ngawung-wung datan wonten ditahan ing arta padha aming wonten wewarnen catur warna yaiku Surya Candra Kartika Miwah Bawana sini gegang muring kondo gentos ingkang cinakra bawa Sukrep Dutta pitonoan nenggih negari pundi itu pun kekeng kaeku adi dosa purwa Eko wilang setunggal adi tiksoy nangkung dosa wilangan sepuluh purwa iku wiwitan senajan kata titah ing dewa kang aswan akasa sinungging pratiwi kapiting samudra kadang ing sami anggono raras nanging boten kadya negara liman benawi nggih ing kraton Gajah Oyo nggih negara Ngastinapura nggih negari Hendra Prasta pantes kinayo bebekan tarios abit Goro ngatiru negoro ageng kondang negoro panjang bunjung pasir ukir loh jinawi gemah arifah kerto turaharjo sinten ingkang topo sareng adil negari Ngastinapura iku pambayuning Kurawa putra pambayun kesuma dewi Anggendari Putra Narendra Ngastina kasebat pambayuning Kurawa
milu jejuluk Prabu Suyudono ya Sang Prabu Kurupati nggih Sang Prabu Anggendari Putra nggih Sang Prabu Joko Pitono marwa jejuluk Prabu Suyudono Sang Prabu Narendra sinembah dening sak padha padaning ratu jejuluk Prabu Kurupati Yuti Sang Prabu Kadang Pambayuning para Kurawa kasebab Sang Prabu Anggendari Putra Yuti Sang Prabu Putra Pambayun Sunga Dewi Anggendari Nuju Ari Respati Sinoto Kepareng Menyo Sinewa Kelenggang Koci Gading Dampar Kencono Ngagem Lelemak Babut Pininadaning Keng Binatik Ngeloreto Sinoto Lenggah Kayat Beda Sangimpi Manggung Ketanggung Ingang sami ngampil lupa toronoto banyak dalang arga walika sau gawe katemah dipanggo ingkang sarana sinoto lenggah kinebutan lar badak kanan kering kongas gandanipun srinata rep sidem samirana dhateng mampah patra warsa tan ketingal obah ingkang kapiyantoming swanten pesingkuk tunjalak ingkang sami munyo saluguring cerata gerambat Tun suwanten ing abdi gendhing panjenengan kemasan ingkang sami nyambut karyaning ratu. Kepiring pating calengkrang, pating calengkring imbal ganti lir mandraga teka damel sengering panangkilan. Panangkilan ngraton ngastina sintata mriku ing sibo lungguh lenggah tumungkul mari kelu. Iku warangka dalem. Patih widada putus wajib panguring praja. Kekasih Raden Sengkuni nggih Raden Anggendara iya Raden Harya Suman nggih Raden Sri Gantalpati Sri sinten ingkang lenggah jajar mungging ngaca sesepuh ingkang tunggal sesepuh Kraton Ngatino Resi Kumbayana saking pertapan Sukalima. Pendhita ingkang kondhang kawentar makantar kantar. Sugijaya kawijayan kanthi regan kasentikan Guru Dedi Duyung Kasihan. Ewas wonten Resi Duna kawentar makantar kantar. Pendhita ingkang karep ngemuli mriwat Pak Candra Budi Kang Nasar. Pendhita Durna ingkang tunggal kalebet pujangga ing kaleng kraton ngastina ngajuluk Resi Sabda Wara sinten temen ingkang sebab nggih nguri kadang Narendra ngastina Narendra saking Ruji Malawa Kawistara ratu ingkang semengah pawak brojo grasah grusuh salah tingkah sabda pangandikane. Sinege kang ngori kandha duk nalika samono Sang Prabu Suyudana. Permana mirsani rawipun pujangga kekalih pun samadyaning pasamakan agung ugi pisanipun ing Rama Pati Sengkuni. Sang Prabu gegancangan kepareng kersa babar sabdo pangandika kang kawijiling lesan wang wong kasawang pangkadi wang kuning suwung elok gaibing wang widi kliwat agung tang Maha Mamba Maha Mulya Maha Asih Maha Welas
long-long nyang sa sa wayahnya lagi osong marang rinenggae Yono ser mandoyo mandoyo sekare jalatri kapetaning sur yotining mang kawon sumumbur saking sari risan Narendra lelo lelo risang Narendra Sukmen no ron setiwas mor roh de wo i te wo taning te wo taning sukmen no lopi po sari roma dipyo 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 jayeng sang ana twalon ngendi ko raras kang alengga neng dampar kencana sumorot prabanya lir Bathara Bayu gumelar angebaki
Tirta Mudra Pasang Kang Samya Tapsila. Yang sukma denangku muging sun pinaringan karayon paman pati sengkuni paman kula nuwun dhawuh timbalan anak prabu ingkang tahat ingkang paman antresnani nuniki paken manir winantu saking karayon paman sengkuni paman pisone peningkang paman saking ploso jenar berkapengestunipun para yuga wayah ingkang menika pisan kula ngabyantara boya wonten pambeng setunggal punapi boya wonten pambeng setunggal punapi nun ing keparingang paman ngaturaken pujo puji rahayu konjuk unengan daping kupodo anak prabu madu king panunengang tanpa pami sakonduripun maniro ngatura kebasgan ponokrami keparu nampi paman patih sengkuni pawan kawalok nok nok ingkang paman nampi asto kali pinundi wonten mustaka kulo kalungaken wonten lungoyo muga dadosake cahya nur cahya anak prabu mugi-mugi paman inggih paman sekuni dawuh timbalan anak prabu paken maniro maniro boyo arso ngrembak ombak umbleng negari ngatino nun inggih ingkang badhe maniro rembak rawuhipun kadang kula saking Amarta Yai Prabu Punto Dewo Kadanglo Warkudoro Janoko Nakelo Sadewo Manimutan Papangetangkulo Sabun Bekanto Sabto Hari Sabto Ratri Atur Pangandikanipun Paman Kadanglo Dereng Kondur Dateng Ngamarto Ing Mongko Sampun Maniro Angertosi Rawi pun kadang benuh ning praja ngadira menika badhe mundhut pangertosan mbencang kapan negari Ngastina badhe kapas aki dhateng Pandhawa kadang Pangudaraso Pangrasa tamaka wiji tinar buka
paring sabdo jati kepangdengipun anak Prabu nggih Arir Pati legi semangke anak Prabu mboten kepareng ngrembag ombak umbling negari ngatino nggih ingkang dipun ngersakaken badhe musyawarah kalian para sesepuh ten para kadang rawipun kadang ngamarta wonten negari ngatino yektosipun dereng kondur tansah nganti-anti pangandikanipun anak Prabu benjang kapan negari ngatino badhe kawangsulaken dhateng putra suwargi Pandhu leres lajeng sakmangke kepalipun anak Prabu kados pundi Purbawasesa kula aturaken para sesepuh bapa penembahan tuwin kakang Resi Sabdawara oh inggih inggih nun sewu katur kirah kapanita lele-lele pikituman monyot digantil buntut tak iso dhewe kok padisuni dinten sak mangke anak Prabu mboten kersa ngrembag ombak umbling negari tiksipun majeng mundur negari ngatino ingkang dipun kersaken ngrembag kadhuwundi anggenipun badhe ngaturi wangsulan raipun kadang pendhawa ing ngatino ingkang istosipun nderek miteran benjang kapan negari ngatino badhe kapasrahaken dhateng kadang ngamarta pojo-pojo inggih Adi Cuni dawuh kiraka martapun kakang tak maju pisuane kok kaya lenggah neng Pategalan monggo pandito akar yo wang si mindo pambang pangajat pe pambang susu angin di Kalik
beringin.